Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, namo buddhaya, Om Swastiastu, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Puji syukur Gusti ingkang mubeng dumadi awet kathahipun berkah rahmat. Mugi kawilujengan kebahagiaan kebagaswaraan tansah kasarya dumateng kula lan panjenengan sedaya. Selawat salam ketetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kita antuk-antukaken syafaate dinten yaumul akhir. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Juri Pambiji, para rawuh ingkang kula hormati, saha para kadang traing sutresna budaya ingkang bagya mulya. Saderengipun kula matur, saged dipungaken nama kula Nafasani Kolbi Bayhaqi saking MTSN 2 Kota Blitar. Wonten ing wekdal menika kula badhe ngaken pangaiting mana kula minangka tiyang wonten ingkang pagesangan kanthi irah-irahan wigatine karukunan sajroning masyarakat bebayan. Para rawuh ingkang bagya mulya, sejatosipun wonten ing pagesangan punika kula tuwin panjenengan sampun boten miyungaken minangka tiyang. Kita tamtu mbetake tiyang sanesipun bab menika dadosaken menawi karukunan sakjane pengesahan kawiwitan saking karukunan masyarakat rumiyin. Tuladhanipun nggih saged kula kaliyan tangga tepalih lajeng marang masyarakat tunggal ete ngantos masyarakat tunggal desa. Lajeng minangka lare enem kados kula saged kaliyan muda taruna. Wonten ing jaman ingkang sarewah ewah tasih wonten tiyang ingkang gadhah pamanggih. Mbok bilih gesang menika mboten mbedake tiyang sanes. Pakati menika saged punwastani antisosial. Kathah tiyang ingkang boten tepang kaliya tangga tepalih. Lajeng kathah ugi tiyang ingkang boten tumut kagiatan menika gegayutan kaliyan tiyang sanes satemah lumanipun dipun sembat boten umum. Kula rumaos menawi perkawis menika saged dadosaken peseduluran melinginipun ing masyarakat boten lumangket. Awit saking menika dasaripun karukunan mapan wonten ing lumaketing masyarakat kasebut. Para rawuh ingkang suka basuki wonten ing tiyang Jawa lumaketing masyarakat menika saged katindakake kanthi laku sakmenika. Setunggal gapyak inggih menika tumindak ingkang remen aruh-aruh dumateng tiyang sanes. Tuladhanipun mbok bilih kepanggih boten jalari anjih tiyang nggih anjih tiyang saged ngaturaken monggo. Lajeng pasuryanipun kedah mesem. Supados boten jalari anjih tiyang nggih napa mboten. Sanesipun mbok bilih kepangga tiyang sepuh saged matur. Mbah, derek langkung, Mbah. Satemah saliyane gapyak ugi nuduhake unggah-ungguh basa Jawa tumrap ing masyarakat bebayan. Kalih tadang karya inggih menika wujud tulung-tinulung ing masyarakat bebayan. Tuladhanipun inggih menika sambatan betakake margi
Isak lajeng sambatan menawi tangga tepalih wonten dajatan utawi kesuwipan. Satemah sambatan menika saged nuwuhi rasa pesaduluran senajan boten sikulawargaan. 3. Gadhah watak tepos dia kadosta ing Pancasila saking 3. Wonten ing sajroning masyarakat kita kedah umat dhateng sepada. Ampun padha umat dereng niki. Bab-bab ingkang magepokan kaliyan masyarakat kedah dipunembang sesayang kanthi masyarakat kanthi umat maring pamanggih tiyang sanes. Para rawuh ingkang bagya mulya, saking bab ingkang sampun kula andharake ing nginggil menika, kula badhe ngemutaken bilih karukunan menika ugi kawiwitan saking panggalih utawi niat kita rumiyin. Kanthi niat ingkang temenan wonten ing saben masyarakat mila karukunan kasebut saged ginayuh. Cekap semanten anggenipun kula atur. Sumangga sasarengan panjenengan kaliya kula saged sesarengan manggon kerukunan wonten sajroning masyarakat kanthi asusanti. Cah agawe bubar, rukun agawe santoso. Rahayu, rahayu, rahayu. Kupat bumbu santen.